duwe bojo cerewet kaya sing saiki kipas-kipas iku. Ngono ku sowan Mbah Yai sama nek dikongkon maca summum bukmun umyum fahum la yarji'un. Lho Mbah Yai niku lak gembungkem cangkeme kere. Yo padha ae. Ya Allah, wong kiai kene wong donga njaluk suwuk perkara bojone cerewet. Ya dikeki, padahal kiyaine dhewe sik tas dicelathu bojone. Embuh ngono iku. Lek ana wabah penyakit, ku sampean diijazahi karo kiai-kiai kon maca li khamsatun. Apal mboten sampean? Tenan. Ayo mrene nek apal. Ngerene. Hati-hati lek nyingkap. Mungkin kene. Mik. Agak mikin nuwun sewu. Nuwun sewu. Ayo nggih. Halo. Mas operator, mic wireless yang satunya Mas. Mic-nya MC Mas. Halo. Ayo. Cik. Ayo baca. Khamsatun urfi biha arawaba li khalima al-mustafa wal murtada wa banahuma wal fatimah li Wes, khamsatun. pon. Udah, namanya siapa? Arya. Arya. Masya Allah. Api elek. Tumbas di Shopee. Oh, ini tumbas di Nggih. Shopee. Kapan lek tumbas? Lupa. Harganya berapa? 28. 28.000. Iya. Bagus, keren kamu. Terus jubahnya ini juga beli di Shopee. Bukan. Ten Di pundi? Sampen. Oh, neng Ampel. Lho sampean munggah panggung kok jubahe dicuwenceng. Ditonton ibu-ibu. Hah? Lewate akeh cilik. Lho sakjane lewate kene rek. Arya sekolahnya kelas berapa? Kelas 4. SD TMI. SD kadang 1 kelas. Rumahnya sini juga. Enggak, Gading. Gading 1. Oh, Gading 1. Nek sini Gading berapa? Apa? Oh, Pak. ini Gading Karya. Ya. Kalau Arya di Gading 1. Ya. Sekolahnya kelas 4. Ya. Nanti pengen mondok enggak kamu? Apa? Pengen mondok mboten? Enggak, kerja. Arya. Yo kerja tapi mondok sik. Gak seneng aku mondok. Urasan mbokku. Napa? Ora iso apa? Aku ngerasan mbokku. Ngewangi makku blonjo. Oh, ngrewangi make blonjo. Lah ayahe nondi ayahe? Wis enggak ono. Wis meninggal. Masya Allah, ayahe wis meninggal. Nggih. Pun dangu nak ayahe Iki meninggal. guru santunanku iki kita suep. Napa Kang Sueb napa? Guru santunan. Guru santunan anak yatim. Maksudnya guru santunan ya napa? Apa ngundang arek santunan anak yatim bagi duit. Oh, ngundang santunan arek yatim bagi-bagi duit. Nggih. Sebulan berapa kali? Oh, 200.000 bahasa 50.000. Masih 100. Lah yuk sebulan berapa kali? 1 kali. Sebulan sekali. Ya. Ya udah nggak apa-apa. Kalau memang apa namanya pengen bantu ibunya, kan Arya bisa nyari ke pondok pesantren yang nggak usah bayar. Contohnya kayak di pondok Abah. Ya. Kan nggak usah bayar. Jadi Arya ndak berarti ibunya, ndak membebani ibunya, dan insya Allah ibunya seneng, nggak membebani ibunya. Terus ibunya juga nggak usah keluar biaya. Arya bisa ngaji. Nanti kalau Arya udah pinter ngaji,
Nah, nanti baru bantu ibunya kerja. Saudaranya berapa, Nak? Nggak tahu. Kamu punya kakak enggak? Punya, kakaknya 2. Kakaknya 2. Lanangnya 1. Hah? Lanang yang 1 lanangi, laki-lakinya 1. Heeh. Wedoknya ada 2. Wedoknya ada 2. Wedoknya itu kakak apa adik? Kakak. Kakak. Berarti Arya terakhir. Iya. Oh, lah iya. Apalagi ada kakaknya, ada mbaknya. Kan itu udah bisa membantu ibunya. Males. Tak dalam bandone mbok lek makku. Dek, ayo perkara. Masuk mak aku sapian. Ngono. Oh, sing kakak iku males bantu. Nggih, aku tok sing bantu. Yo, kakak iku sing gak tepak. Arya aja yang ngalah bantu kakak. Pakai HP-an terus. Kope gak dirungokno kopenge. Sing sinten niku sing kupinge gak dirungokno iku? Mbakku sing SMP 9 kelas 9. Saiki teko tak gak areke? Enggak, nang omah, HP-an. Oh, HP-an ndok omah. Awas golek krungu mbake sampean diseneni tutuk omah. Aku mau dijejek ndasku. Yo gak oleh. Enggak pelak aku dijejek ndasku. Mosok sampean paling nakal, sampean nakal paling. Aku lho nggak bandone makku. Coba. Nei, ayo ngali yo. Po iki diresiki yo. Tambah gelem tambah dikepluk ndasku. Masya Allah, sampean sing apik, gak oleh tukaran ambek kakake, ngalah ya. Ngalah ambek kakake sing apik sampean. Siap. Nggih. Mondok ae, nggih. Makane cek gak dijejek ae mondok. Aman sampean go iso ngaji. Ya. Kesel, Gus. Kesel. Ayo lungguh kesel. Lho ya sampean ro dhewe kan. Ro dhewe to, ngadeg pirang menit wis kesel dekne. Ngajine Quran wis khatam ta dereng? Ikra, Gus. Ikra 5, Gus. Ikra 5. Nggih. Aja Gus. Kok jenenge lali, Gus? Abah. Abah Hamzah. Abah Hamzah. Hamzah. Masya Allah. Mondok ya nak ya. Nggih. Nang pondoke Abah ya gak apa-apa. Ndak ero maneh aku. Ya meneh njaluk ngeterno Pak RW. Pak RW. Meneh njaluk ngeterno Pak RW. Pak RW terno nang pondok nggih. Mboten bayar. Mangke lek ten nggen kula apa maneh yatim. Oh, tapi sekolah SMP, Gus. Hah? Tapi sekolah SMP. Ana sekolahane SMP ne nduk pondoke Abah. Sekolahe gak usah bayar. Oh, sekolah dulu langsung mondok. Lek yo sekolah yo mondok. Nah, yo sekolah yo ngaji. Nduk kono ana sekolahane. Yo sekolah yo ngaji. Jadi sing gak yatim ae lho gratis. Jadi wong tuane cukup kanggo kebutuhan sehari-hari. Nek yatim full semuanya gratis. Plus insya Allah tiap bulan ada uang saku untuk anak-anak yatimnya. Ngono. Engko ngene saiki ngono. Saman koyo nek ning pondoke apa engko tiap bulan ya oleh uang saku teko Abah, terus yang nyantuni iki terus nggih. Dijatah terus nggih. Maksudnya walaupun udah mondok tetap dijatah. Engko nek wis mondok terus gak dijatah. Kan tetap warga sini walaupun udah mondok dijatah. Kan jadi nanti kita sama-sama jalan gitu. Dari kampungnya juga ada santunan, terus dari pondok juga ada jatah. Pak RW catet. Ojo siap-siap tok. Aku sekolah, Gus. Loh nanti kalau udah lulus kelas 6. Kelas 6. Oh, siap. Nanti kalau udah lulus kelas 6 ya. Ya. Ya udah. Masya Allah. Pinter kamu. Ya mau sarung ndak? Mau, Mas Sarung mau duit. Ya kata-kata sih sarung mangga ya kata-kata. Sarung mangga. Ayo. Oh, sarung. Sarungnya Abah Hamzah. Hamzah. Sarungnya dipakai. Sarungnya dipakai. Mangganya? Mangganya pencet. Ya udah, kamu udah hafal li khamsatun. Ya. Udah. Nah, Gus, iki nih, Gus. Ojo gas-gus ae ta.
Kamu biasanya 1 bulan santunannya berapa? 250. Iya, 250. Oh. Nah, ini nak, udah ya. Pinter ya, nanti mondok. Oleh badi banyu. Ayo sini kamu, oke. Ayo kamu nak. Mas operator, mic-nya satu lagi. Halo. Mas operator, mic yang satu tadi, Mas. Halo. Ayo sini sayang. Ayo agak sini. Coba ucapkan salam dulu ke jamaahnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adik namanya siapa? Javas Frederica Tabina. Javas Frederica Rabina. Javas Frederica Rabina. Panggilannya apa panggilannya? Javas. Ya Allah, Javas Frederica Rabineh. Panggilannya Javas. Rumahnya mana Javas? Di belakang sini. Oh, belakang panggung sini rumahnya. Sekolahnya kelas berapa? Kelas 4. Oh, sama kayak tadi. Itu temanmu sekolah itu? Satu sekolahan? Enggak. Oh, enggak. Kamu sekolahnya di mana? SDN Gading 3. Oh, SDN Gading 3. Nanti kalau udah lulus SD pengen mondok enggak Javas? Pengen. Yo, pengen. Itu mondok ya nak ya, biar pinter ngajinya, biar kuat imannya, biar bagus akhlaknya. Javas sudah pernah ngomong sama ibunya sama ayahnya kalau pengen mondok? Sudah pernah. Ngomongnya ke siapa? Ke kedua orang tua. Oh, kedua orang tua. Manggilnya ayah bunda, bapak emak, papa mama. Ayah bunda. Oh, ayah bunda. Udah pernah ngomong ke ayahnya udah? Sudah. Ke bundanya? Sudah. Boleh nggak? Boleh. Gimana? Javas ngomongnya gimana? Bun, aku mau mondok di As-Salafi Al-Fitro. Katanya iya. Oh, tepuk tangan. Seneng aku. Ini cocok sama orang tuanya. Kamu cita-citanya pengen jadi apa tuh Javas nanti? Pemain sepak bola. Loh, enggak apa-apa. Pemain sepak bola iki imannya kuat, pinter ngaji, nanti jadi tukang ngimami. Loh iya toh, jadi tukang ngimami. Lah itu pemain sepak bola yang muslim itu kalau Ramadan tetap puasa. Dan pelatihnya juga ngasih kesempatan kok untuk berbuka puasa, untuk sholat. Keren kamu. Pemain sepak bola idolanya Javas siapa? Cristiano Ronaldo. Oh, kalau yang pemain nasional siapa yang kamu suka? Marcelino Ferdinand. Wah. Kalau klub sepak bola. Persebaya Surabaya. Persebaya Surabaya. Mudah-mudahan juara Liga 1. Saiki peringkat piro Persebaya? 1. Hah? Oh iya, peringkat 1. Iya. Persibo masih di Liga 2. Doanya ya mudah-mudahan Persibo bisa naik level ke Liga 1. Nanti ketemu Persebaya. Ya tetap seduluran sama supporter manapun bolo kabeh. Nah kalau musuhan ya kapan majunya persepak bolaan Indonesia? Supporter itu pemain ke-12 piro? Ke-12. Kalau supporternya bagus ya klubnya jadi bagus insya Allah. Lah nek mek tawuran ya gak maju-maju sepak bola kita. Kapan majunya nanti sepak bola kita? Kamu kalau main sepak bola sukanya di posisi apa kamu? Striker. Wah, makanya idolane Cristiano Ronaldo striker. Lek Marcelino Ferdinand kan bukan striker, apa posisinya? Posisinya sayap kanan. Oh, sayap kanan, gelandang serang. Ya nggak apa-apa udah, ngaji yang temen, ngaji yang bener ya.
Nah, kamu mau tampil apa sekarang? Tampil sholawatan. Sholawatan. Sholawat apa nak? Yang viral di Tombol Hati. Oh, yang viral Tombol Hati. Ya wes gak apa-apa, ayo coba tak dengerin. Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Nak, itu dudu sholawatan. Itu ndrenginging. Ya memang sholawatan model sekarang kan dikasih siiran dulu. Kalau siirnya isinya nasihat-nasihat, bagus sih. Jadi dapat sholawatnya, dapat juga nasihatnya. Gak apa-apa. Ya nggak apa-apa, anak kecil loh. Nek gede tak kongkon ganti. Allah, Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, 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 ya Rasulullah. Segede saya cilik gak apa-apa. Ra re ra re ra re ra re ra re ra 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 re ra re ra. Apa-apa karo latihan nyanyi. Ini namanya siiran yang monggo ndak apa-apa. Ono saiki model sholawat iwa bandeng ono iwa. Itulah nama-nama ikan. Mulane kan dikai terusane percuma ganteng, percuma ganteng. Nah, ngono ku dipek maknane, oh percuma dadi wong ganteng nek gak gelem. Lho wong biyen nek pujian ra ngono to. Eman temen wong kang ganteng ora sembahyang. Eman temen wong kang ganteng ora sembahyang. Nabi Yusuf ganteng yo gelem sembahyang. Nah, saiki diganti ambek arek-arek iwa bandeng ana iwa sepat percuma ganteng lho ngono kuwi iwa hiyu. Lha apa iku gaya nama-nama ikan? Langsung tombol serap ngene. Lontong tahu ana lontong. Stop. Itulah nama-nama badokan. Ayo langsung hati langsung. Tombol hati iku lima perkarane. Kaping pisan maca Quran lan maknane. Kaping pindho salat wengi lakonono. Kaping telu wong kang saleh kumpulono. Kaping papat zikir wengi ingkang suwe. Kaping lima kudu weteng ingkang luwe. Pun, nak tombol hati ana pira? 5. Nah, nomor 3 apa? Kumpulono wong soleh. Nah, kumpulono wong soleh. Wong kang soleh. Sapa muni kampleng ngono? Wong kang soleh kumpulono. Ayo sekarang sholawatnya. Sholawat itu tadi siirannya nak. Nah itu tadi syair Indonesianya. Sekarang sholawatnya. Allah. Allahumma sholli wa salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ismillahi sholatan kaimatan idawazimun kilatin. Ya udah, tepuk tangan. Ya, semangat terus ya sampai nanti jadi pemain sepak bola hebat.
Tapi sepak bola yang pinter ngaji. Oke? Udah punya cita-cita mondok kok, mau sarung? Mau. Sarungnya cap apa? Cap mangga. Oh, anak kecil aja tahu. Ayo bikin kata-kata dulu, ayo. Sarung cap mangga, sarung enak dikasih apa Anza? Sarung enak dikasih apa aja, gak usah beli. Udah dikasih sarung, dikasih sangu. Udah. Minta satu apa dua? Dua. Ya udah, pinter ya. Padha pentinge guru ya penting, murid ya. Oh ngono, murid gak ono gurune ya on. Gak ono sing mulang. Guru gak ono murite. Ya dolak-dolok padha ae. Lingak-linguk gak ono kancae. Ngapunten rungokno to sayang. Kaya ngene iki lurah ya penting, warga ya penting. Warga gak ono lurahe ya bingung kate ngurus apa-apa. Kaya sepur gak ono ndase. Gak iso mlaku. Apa maneh lurah gak ono wargae. Makanya bagi saya semua yang ada di sini adalah orang-orang penting. Semuanya penting. LPM Suramadu penting. Yang duduk di atas panggung ini tokoh-tokoh penting. Tukang son penting. Gak ono sone, aku dikon ceramah ngomongi wong sampai tutuk kuwan ae kok. Ya pedhot intil-intilku. Grup hadroh penting. Ambek ngenteni tekoku. Nek gak ono hadroh terus kate lapo sampean kok. Ngenteni aku. Penting. Semuanya ibu-ibu, bapak-bapak yang ada di bawah penting semua. Aku insya Allah ya rontok penting. Kabeh penting, banser penting, keamanan penting, semua penting, nggak ada yang nggak penting. Saya misalnya merasa paling penting, aku gak iso mbayangno umpama tanpa sampean, aku ijenen ceramah ndok kene. Gendeng. Maka siapa yang menyelamatkan penceramah dari kegendengan? Ya jamaah. Nah, jadi penceramah jadi rumangsa paling penting. Dokter ya wong mulya. Pau pinter, nek gak pinter gak mungkin dadi dokter. Gak ono dokter oon iki gak ono. Pau pinter-pinter dokter. Tapi ya gak oleh rumangsa paling penting. Coba. Dokter itu dalane pangan itu kok wong gering kok. Bangun omah urunane wong gering. Apa maneh dokter sing kerja nduk rumah sakit jiwa. Niku kok wong gendeng-gendeng niku. Mungkin apa mboten? Semua orang-orang penting. Mulane umat Kanjeng Nabi ku digawe apes, cek gak gampang la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin, tidak akan bisa masuk surga orang yang di dalam hatinya ada kesombongan meskipun sak zarrah. Ana sing maknani biji sawi, ana sing maknani semut kuda, ana sing maknani bleduk. Nek cara saiki unsur terkecil sebuah benda itu ya atom. Loh. Ketiga, ja'alahum wa ja'ala umrahum qasira hatta takuna adz-dzunubu aqalla. Ngapunten, umat Kanjeng Nabi ku umure digawe pendek-pendek, dadi dosane cek gak akeh-akeh. Ngono lho. Lah wong gadeng karya iki umpama kok digawe umure dawa-dawa, aku gak iso mbayangno sak pira akeh dosane. Iya temenan. Wong dosa umure cilik, umure ndek-ndek kae dosa gak karu-karuan. Umate Nabi dhisik iku umure ratusan tahun. Kuwi iku dosane sak pira ae. Lek umate Kanjeng Nabi kan wis tok sak dawa-dawane umur sampean. Enggak lek sampai 200 tahun. Enggak mungkin sampai 200 tahun. Sak dawa-dawa umure sampean. Enggak lek sampai 200 tahun.
Wong Kanjeng Nabi wis ngekeki batasan. Hasadu ummati minas sittina ila sab'in. Rata-rata usia harapan hidup umatku, rata-rata umure umatku itu antara 60 sampai 70 tahun. Ya ana sing lebih, ya ana sing kurang, tapi rata-rata sakmono iku. Lek digawe rata-rata, gak mungkin salah Kanjeng Nabi lek dawuh. Lah saiki lek gawe patokan umure Kanjeng Nabi piro? 63 tahun. Makanya wong gadeng karya sing saiki umure wis 62 tahun lebih 11 bulan punjul 3 minggu. Kari piro? Seminggu wis kepotong suwengi lho iki. Nang siap-siap. Umure pendek-pendek, dadi gak kakean dosa. Wis salah. Sing tukang rasan-rasan. Kowe to sak rasan-rasanmu lho, umur 75 tahun, dawir lambemu wisan. Iso ta. Saiki sik lancar ya. Gawe iso mandeg lek gak keturun. Ayo meneh wis 75 tahun kan. Gawir lambemu. Sing tukang bantingi kertu ning pos jaga iku. Niku wong ndoprok ndok kono iku. Ayo tutupno. Umur 80 tahun sampeyan wis gak iso bedakno rating karo pentol kosot pisan napa. Nyekeli kertu wis ngejer-ngejer ngene wis sampe. Halo. Sing tukang mendem. Umur 80 iki ciu apa oli gak ngerti ya. Kating ngombe iso kelek sak tutup-tutupe kok. Mulane dike umure ndek-ndek selalu waspada. Manfaatkan umur pemberian Allah ini dengan sebaik-baiknya. Karena kematian itu tanpa notifikasi. Malaikat Israel kate teko iku gak ngekeki notif dhisik. Rumangsamu ana notifikasine, ting aku teko. Ya Allah, iki diceritani mati kok guyon-guyon sih. Koyoke wis siap ngono model. Maneh di antara keistimewaane umat Kanjeng Nabi. Ja'alahum wis menang sama mahal. Aku tahu kamu tuh nggak mau aku tinggalin kan. Sama. Aku suruh ninggalin kamu kayaknya berat banget. Aku tuh maunya deket terus sama kamu. Siapa ngomong endel nih? Bukan ngene gak sama rungokno. Waja'alahum akhiral umam hatta yakuna baqa'uhum fil quburi aqalla. Kok mantuk-mantuk ngerti ta artine? Umat Kanjeng Nabi ku ambek Gusti Allah didadekno umat terakhir. Dadi menteni nang alam kubur gak suwe-suwe. Bayangno to umat Nabi Nuh ribuan tahun wis ngenteni nang alam kubur. Ngenteni kiamat, dan sampai saiki sebelum kiamat. Sawi ngenteni ndok kono, ate kabare nang kono iku sumuk. Lha nek umat Kanjeng Nabi kan umat terakhir toh, nang alam kubur dilu kiamat proses didhisikno. Mlebune swarga lho didhisikno. Umat Nabi liya iku gak oleh mlebu swarga lek durung umat Kanjeng Nabi mlebu swarga kabeh. Banter lek amin. Pokoke lek umat Kanjeng Nabi durung mlebu swarga, umat Nabi liyane gak oleh mlebu swarga dhisik. Alhamdulillah. Oh, mau kuburan mek dilu nang alam kubur. Oh ya iki ya. Pak RW, pundi Pak RW? Oke. Iki kan dilongkas mati. Lho ancene nang donya mek dilu.
Donya ki mek diluk wong biyen elek ngarani cuma kaya mampir ngombe. Lahdzah ning donya iki. Diluk. Pak RT, endi Pak RT? Ah iku Pak RT, iku ya dilungkas. Mati. Niki ya Pak RT niki. Pak Ustadz iki ya dilungkas padha. Mati. Kula nggih dilungkas. Ono donya mek diluk, tapi nek kula disikan Pak RW. Lho benjang Pak RW niku kapundhut. Terus ten alam barzah. Siap-siap nggih. Mboten tenang Pak RW niki mek contoh Pak RW. Digawe contoh ya kate mati, gak digawe contoh ya kate mati iki mboten. Malah kadang-kadang mati niku disikan sing digawe contoh. Ngoten niku mboten dangu-dangu ngentenine kiamat, proses. Umat Nabi dhisik-dhisik wis ngenteni saiki wisan ketika wisan ketika selawasika wisan. Ngenteni sama nyusul. Lah terus saiki hikmah meneh rungokno. Wau lho. Kanjeng Nabi diunggahno bahwa sandaran itu sandaran langit. Curhate nang Gusti, sandarannya sandaran langit. Makanya banyak peristiwa alam yang solusinya solusi langit. Kalau terjadi gerhana matahari, gerhana rembulan, itu gak dikongkon mengadakan penelitian. Tapi apa perintah agama? Dikongkon sholat gerhana. Mriki lak yo sering to salat gerhana. Iya sing gelem. Lho nggih. Gerhana ini perintahnya kon salat. Demikian pula ketika lama nggak ada hujan, kekeringan, kemarau panjang. Wah ini kalau terus-terus nggak ada hujan kan yo. Nah, perintahnya apa? Sholat minta hujan, namanya sholat kok istikharah. Kok sholat nyuwun udan. Iki sholat yang paling dihindari kiai-kiai mau ngimami. Kuatir lek gak udan dianggap gak mandi. Terus tamu nih sepi. Opo, Pak Kiai lo mandi. Ki sopong tamu. Ana kiai-kiai niku lek diaturi, monggo Yai panjenengan sing ngimami. Mboten. Kemawon mboten dikemawon. Soale kuwatir lek gak udan. Dianggap gak mandi. Aku dhewe emoh kon ngimami salat istisqa. Soalnya taruhannya reputasi. Masyarakat kita yang ngono. Pamane ya. Istisqa nggone Gading Karya kan. Sopo gak udan. Sing ngimam sing khotbah sing ngimam iku kiyaine. Niki. Mbah Yai ngalim ngertos tata carane salat istisqa. Wingi ning lapangan salat istisqa. Sing melu gak mek wong tok, wedhus sapi petik melu kabeh. Lho ancene aturane ngono kok dikongkon nggawa kabeh nang lapangan. Cek melu bareng-bareng prihatin, melu bareng-bareng ndonga. Ngono lho. Khotbah Mbah Yai apik. Ya khusyuk ya bener. Tengah-tengah khotbah sorbane Mbah Yai diwalik grembyang. Niki tafaul. Langit sing angel udan niku cek malik gampang udan. Ngimamine yo fasih yo bener yo khusyuk Mbah Yai. Nyuwun ndongkon-ndongkon nangis nang Gusti Allah. Kowe mari istisqa diimami Mbah Yai. Jangankan udan, mendung saler ya. Srengenge malah mentor-mentor pawanas kaya-kaya nerakane bocor. Wong sak Gading Karya lek komen, Mbah Yai gak mandi blas. Gak mandi blas Mbah Yai.
Mari ngono oleh 3 dina istisqa maneh. Sing ngimami ketua RW. Ya gak khusuk blas ketua RW ngimami. Wong mikir kreditan sing gurung lunas. Lho mari istisqa diimami ketua RW. Lah kok udan tawres. Wong sak gadeng karya iki lek ngomong, tibake mandi RW timbangane Mbah Yai. Padahal udan terus iki duduk hasil istisqa sing diimami RW. Ya hasil istisqa sing diimami Mbah Yai kok ambek Gusti Allah lagi dikai udan pas iku ya kok ketepaan RW ngimami. Tapi sing oleh biji kan RW. Mbah Yai tamune sepi. RW malian. Ngono lho. Aku duwe pengalaman ngoten Bu, ngapunten kula nu gak ada pengalaman. Eleng kula ten daerah Mojokerto. Ngaji ngeten iki panitiane kepeden. Do lapangan jamaah penuh, gak ada tenda. Gak jamaah tok sing gak ada tenda. Panggunge lho gak ono tenda. Dadi los langit. Lah kok tengah-tengah ceramah udan terus. Wih jamaah dong ngadeg kate buyar. Aku berok-berok, ojo buyar. Sing gawe udan Gusti Allah, sing gawe terang Gusti Allah. Iki no majelis sing diridani Allah. Ayo bareng donga, jaluk terang nang Allah, mesti terang. Mandeg gak sido buyar. Padahal aku berok-beroke gak perkara apa-apa. Aku moh kodanan dhewean. Hane wong-wong buyar aku lak kodanan dhewean. Ya ayo keloncong bareng-bareng rek. Lah aku kate melayu ndisi, wisin aku. Akhire wong-wong mandeg kabeh. Ayo maca donga. Tak maca Fatihah, ayat kursi, ambek tabat ping 3. Iku jajahe kiai-kiai. Nek nolak udan Fatihah, ayat kursi, tabat ping 3. Wabeh maca. Alhamdulillah terang tenan. Asli terang tenan. Ono videone. Bisa dibuka di Anja Channel. Itu akun YouTube resmi kami, Anja Channel Ambar Zahir. Subscribe dong. Barangkali ada yang belum. Terus lanjut ngaji nih sampai donga. Mari donga ki aku ngomongin. Bapak Ibu sedaya jamaah, nih nang cepet-cepet pangsul. Soalnya iki engko 15 menit udan maneh. Lah kok temen kok. Kira-kira 15 menit tok terus nang udane. Padahal aku mek ngarang lho padahal. Saiki Bu, aku lek ngaji nggo daerah kono, pegel nyowok aku. Wah, aku sik mudhun teko mobil iku wabeh do nggo botol. Bah, nuwun barokah nuwun dongane. Sing utange pengen lunas sing niki kangge anak kula niki daftar PNS sing wis pokoke macem-macem lah, kentekan abab sampai anak. Kapan ngaji di daerah kono? Enggak sekali 2 kali kok. Perbatasan Jawa Timur Jawa Tengah. Kawan-kawan niku malah ana tendae. Ya ngono tengah-tengah ngaji udan jamaah kate buyar. Ojo bubar. Wis iku andalanku. Wis duwe pengalaman. Tak jam maca Fatihah ayat kursi tabat ping 3. Alhamdulillah tambah deres. Sampai tendane ngelingkap kabeh. Aku saiki lek ngaji nang daerah kono, kowe to suwukku gak payu blas. Malah gak tau dikongkon donga aku. Biasane lah ceramah sekaligus doa. Lek daerah kono gak tau dikongkon donga, alah gak mandi dongane. Mulane aku lek ngimami salat istisqa kok wani mundure ae. Padahal sebenarnya apa? Ya udan gak udan iku perintah. Ngono lho. Lakonono salate. Udan gak udan iku perintah. Padha karo sampean ndonga iki lho. Keturutan gak keturutan, ndonga iku ibadah. Ndonga iku perintah. Aja kok ndonga gak keturutan terus motong. Lah iya, jarine dikongkon ndonga. Gusti Allah yo janji kate diijabahi, kate dikei. Aku gak kurang-kurang lek ndonga. Salat wis tak lakoni, ana pengajian yo berangkat, aku yo melu nyumbang. Ndonga yo gak kurang-kurang. Lha utang kok gak lunas-lunas. Biyen kok melarat ae. Gusti Allah ya apa sih janjine gak tepak.
lambemu sing gak tepak. Sampeyan mungkin diijabahi Allah tapi dalam bentuk lain, gak sesuai karo sing sampean njaluk. Ngono lho. Dikei ambek Gusti Allah. Bentuknya yang terbaik untuk sampean. Sampeyan karepe njaluk sugih karo Gusti Allah, sampeyan gak dikai sugih. Sampeyan karepe njaluk duwe ambek Gusti Allah gak dikai duwe. Soale lek sampeyan dikai duwe bahaya engko jare Gusti Allah ngono. Iki lek tak dadekno sugih bahaya iki. Gurung sugih mletene ngono. Apa maneh kok sugih? Wis gak tak kei duwe. Tak kei bentuk lain tapi nilainya lebih mahal daripada duit. Misalnya sampean ndonga njaluk duit 500 juta. Karo Gusti Allah diijabahi tapi tidak dalam bentuk duit 500 juta. Gak tak kei 500 juta. Gak mulai-mulai itu ke mall warek iku. Gak wis gak iki ae lho iki lho. Iki ae tak ganti iki ae lho. Iki ana takdir. Wong iku kecelakaan ketubruk truk mate. Wis iki ae tak busek iki. Padahal iki umpama cara nilaine gak cukup 500 miliar. Iki lho. Iki sakjane wonge kecelakaan ditubruk truk, amputasi sikile loro, tangane loro, prutul kabeh. Wis iki ae tak selametno iki ae. Ayo larang ndi 500 juta karo tanganmu loro, sikilmu loro. Lah ngono sadari, alhamdulillah ana sing sadar. Lah iya ya. Iki maksudnya ngono lho, sandarane nang Gusti Allah. Coba ya misalnya ana wong dagangane seret terus usahane macet sowan nang Mbah Yai. Engko lak dikongkon maca surat Waqiah. Ono jenengan badhe ngunjuk monggo Mbah Yai. Boten sampun Masya Allah. Makanya kula buka piyambak ya Allah ya Karim. Sampai dibukakno. Sing enom lho nang ndi sing enom. Ngapunten malah dadekno gawe jenengan. Pun cekap matur suwun. Kula mawon niki dereng ngapunten kula metingkring ten nggih. Nuwun sewu sakjane kula pengine nggih sami-sami kalian jenengan. Cuman mangke lek kula ten ngandhap saaken sing mburi ki mesti nyengongok ngono. Nggih mboten. Ngene iki sing gak seneng netizen, sing gak seneng gak duwe adab. Nduk ngisore wong tuwa-tuwa metingkring nang dukur. Kiai telek ngono barang. Padahal kula nggih saderenge insyaallah nggih nyun sewu. Ape kait mesti kula pamit. Nyun sewu. Sampai arek cilik tak pamiti. Misale manggone nduk kono dene. Lah ngono-ngono iku kan gak didelok. Wong saiki niku Bu masyaallah. Umpamane yo ceramah iku sak jam setengah. Nah, sing apik sak jam 40 menit. Sing gak patek apik 20 menit. Wah iki sing digoreng, diliwet sampai dibubur lembut sing 20 menit iku. Sing sak jam 40 menit wis gak ketok. Jadi sing diubek-ubek ya sing 20 menit sing gak tepak iku. Paham sampeyan? Mulane wau sampeyan tak pesen bijaksana dalam bermedsos, yang teliti, yang cermat kalau ngelihat cuplikan atau potongan-potongan video atau postingan apa saja. Ngoten no. Lihat secara utuh dulu. Kadang-kadang dipotong alasannya apa enggak dijelaskan, dipotong eleke iku tok. Ngoten no. Saiki nek hati-hati insyaallah. Aku saja nang kene kate gak berangkat. Nopo aku ngerti lambene wong kene do lecek. Ayo nang viralno. Nang viralno. Wis ngono iku. Ya Allah ya Karim, Masya Allah. Wis maneh. Kene lek ono bencana, ono musibah, gunung meledos, gempa bumi, ku perintahnya apa? Kunut nazilah. Ngono.
duwe bojo cerewet kaya sing saiki kipas-kipas iki. Ngono ku sowan Mbah Yai sama nek dikongkon maca summum bukmun umyum fahum la yarji'un. Mbah Yai niku lak gembung kencang keme kere. Ya padha ae.